sowan meneh ana ngarsane keluarga ing Desa Seragi, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo. Iya Pak Toto. Iki ujug kabule apa wayangan yang tengah dalan ngarep bali desa. Kabeh para warga ing Desa Seragi munjuke rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah Taala. Lantaran kanikmatan kang ditampa kabeh warga Seragi, mula bengi iki ngadani ya kuwi adicara bersih desa. Bersih desa. Wong syukur ki carane maneka warna, ana sing ucape hamdalah, ana sing nempelke baduke yang lemah. Ning kuwi syukur secara individu atau perseorangan. Mbah-mbahe dhewe biyen gaweke acara syukur secara massal, acara bersama-sama ya kuwi bersih desa atau bersih dusun. Ngono. Jaman biyen sawise panen raya ngono kae, anggere parike wis do garing, do ditutu, masak bareng-bareng, do bacaan bareng-bareng. Sadurunge bareng-bareng padha ndonga bebarengan karo sing gawe ya Allah. Matur nuwun lantaran bumi Seragi kula sak anak putu kula saged gesang lantaran tanem tuwuh ingkang tuwuh mapan wonten bumi Seragi. Ndonga bareng-bareng ngucapke syukur ana ngarsane Gusti. Nilai-nilai kegotong royongan, persatuan lan kesatuan uga mapan ana kene to. Yen moro simbah-simbah dhewe biyen elok luar biasa. Buak. Kiai biyen wah cerdas kok no. Piye supaya anak putune rukun, anak putune ora lali syukur karo sing gawe urip. Ndak tahun pisan ngadani acara bersih desa. Bersih desa, resik-resik desane. Ora mung resik-resik secara kasat mata, ning uga ngresiki batine. Apura ing apura karo tangga teparo, lung tinulung bantu binantu. Ya Pak. Melu ndedonga muga-muga sak pungure awake desa kene kabeh warga ing Desa Seragi kene kabeh pinaringan rahayu slamet wilujeng. Amin. Gampang golek sandang pangan, pinaringan bagas waras jinanggung dening Gusti kang murbeng jagat. Amin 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 amin. Hasbunallah wa ni'mal payung tumrap wilangan kabeh. Iya mak muga-muga wayangan bengi berkah lan berkah.
Mergo Bokara wis 5 tahun kene iki ra ngadani bersih desa. Oh. Iki mengeti 352 tahun desa Sragi. Matur nuwun panjenenganipun Bapak Kades, panjenenganipun Mbah Lurah, Mbah Kateni, sembah nuwun. Sedaya para perangkat desa Sragi. Iya ya matur nuwun ya Pak. Wong wayangan bengi iki ora jarak. Ora sengaja. Mbah Eko iki jagongan karo Mbah iki. Ya piye iki? Lalu layangan. Akhirnya dadi ngono. Rasa kakek roman rapat, ayo terus dadi. Sembah nuwun dumateng Mbah Eko Agus Supriyadi PT Sewa Kencana. Sembah nuwun Ibu Mujiatin, ayo yang sudah menjadi donatur. Matur nuwun. Donature go sembah nuwun dumateng UD Barokah Mulia, Bu Haja Ibu Masruro, Bapak ABC, Bapak Haji Mulyono. Bangune sore mau terus dilunasi karo Mbah Eko aku ngono. Meh diampirke ning ora sempat. Ayo. Nggih, kula purun matur nek gotong kusene lapang siji gawanen dhewe lho. Sembah nuwun Mbah Eko sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun para kadang-kadang kang parangan aku beniki pingarengan wujuding kanugrahan udan iki udan banyu. Iki minangka banyu iki pralambange rejeki, pralambange penguripan. Ngono yo Pak. Ning ndi wae waton ana banyu ning ngono ana penguripan. Ngono. Minangka pralambang dadi gerjeh penguripan rezekine warga Ageng Sragi datang pedhot. Muga-muga berkah lan barokah. Amin. Tak gawake piranti saka omah. Gawean ayam sound system. Iki golek streaming YouTube sing channel liyane akeh banget. Iya. Posisiane komplit kok ning omah dolan kegiatan kok. Sapa wae Citruk Patmo 6789. Songo minangka pralambang yen pengen ayam tentrem uripe kudu iso nutupi baban dawa songo. Lah sing dadi songo kuwi berarti golongan-golongan baban. Tak kon pilih dhewe golongan sing ndi. Iya. Malam hari ini juga bertebaran bintang tamu. Wah, iku seneng mayang ana bintang tamu iki. Nyambut gawe iki kaya enteng. Ana Mas Gareng Tralala. Mbak Tatin, sak Mbak Yuni, ya Mbak Lucy, sesuk kaya dulur kembar ya, Mbak Tatin karo Mbak Lucy. Laito kudengan. Iki nadyan to Ginanjar wujude udan ora dadi sabab, nyenengke kok mau. Coba Mas Gareng tren ini tralala. Gede kok. Nek cilik lah. Yo mah. Gareng tekan ngendi-ngendi. Gareng kuda. Lho sepelek. Kuwi sosok kowe Gareng. Yo Mas Gareng. Sing tak senengi anggere WA Gareng iki sih maksuane apik. Iya. Halo Mas Gareng Tralala. Maksuane dene yo kober-koberin wis dawa. Terima kasih telah menghubungi Gatra Group. Silakan beritahu apa yang ada kami bantu. Info job aja WA DP H-7 lunasan H-1. Kok iso kober-koberin wis. Kuwi otomatis. Coba Mas Gareng diaturi munggah kene. Ditumpake perahu ayam. Ya, coba ayam apa dadah.
Sugeng dalu, selamat malam Mas Gareng. Sugeng dalu, selamat malam Pak Ige. Nggih. Nek Gareng niku pancen kathah sanget dalu mriku. Sebabe napa kok jenengan dipun wastani Gareng Tralala? Nggih menika namung anggenipun maringi tetenger saking tiyang sepuh Tralala menika. Oh, enten tegese? Mboten wonten. Mboten enten. Ikut diapur men Pak. Sing penting bedo karo kancane. Si leres garenge pancen akeh kok Pak. Oh nggih, nggih. Biak suket mawon metu garenge. Nggih, leres. Nggih iki sing sowan dalu niki Gareng Tralala. Oh nggih. Garenge Pak. Ki dalem saking Kula sakniki wonten Wonogiri Pak Ige. Wonogiri iki. Kadiraja Pak Ige. Iki kek kepiye cahya kira aja cowak. Iya cowak. Nggih, nggih. Katuran pinarak nanging Pak Ige. Iya boten dalane lho ya. Mati ikut dari lurus ngono kaya. Iya. Sanes wekdal sak selanten. Matur sembah nuwun. Adirojo. Injih. Mangke pinarak. Nggih, nggih, siap. Suwan wonten desa Sragi. Sampun kaping kalih menika. Rumiyin ingkang nanggap niku Bu Mujiatin tak sakuran menika. Ngene Pak Eko. Nggih. Leres. Ning nika mboten jawah nek dalu niki berkah barokah jawahe luar biasa. Rata menika. Rata Ponorogo Blitar Madiun Jawa Sedaya. seantero Jawa niki Jawa sedaya. Nggih. Mboten ngijeni. Nggih, Pak. Malah donga mawon muga-muga betahe lan derese udan iki padha karo betah lan derese rezekine warga masyarakat sedaya. Amin. Iki berkah utawi deres lan betahe rezekine Pak Igit sak rombongan. Amin. Ya rabbal alamin. Siji gawe loro gawe uga memperingati hari jadi desa yang ke-352. Oh, ngoten Bapak. Nggih. Jadi niki bersih desa utawi menteri desa sisan kalian Pengetan hari jadi desa. pengetan hari jadi ingkang 352. Dua. Kok mboten dhewe-dhewe acarane ya, Pak? Yo ben ngirit. Nggih mboten ngirit. Niku tegese dibarengke nek cara nggen kula menika nyewu ngiras ngijing. Nggih. Jadi dibarengke ucapan selamat hari jadi desa Sragi ingkang kaping 350 kalih. Nggih. Mugi-mugi desa Sragi semakin maju, Amin. semakin makmur, Amin. semakin sejahtera. Amin. Ya Rabbal Matur nuwun alamin. dhumateng Mbah Lurah, Si Mbah Lurah, Mbah Kateni. Mbah Kateni, Nggih. nggih boten kesupen Pak Eko matur sembah nuwun. Nggih. Oh, kalebet kula menika ingkang maringi Mbah Eko, Pak Eko. Matur nuwun Pak Eko sampun paring rezeki. Nggih, monggo sore kok jalan kalih kula. Terus nanti Nangkonke sampeyan. lho ngoten to Pak. Mas Gareng Tralala pun nama Gareng. Gareng lha kok sesuk nek bar wayangan ampun ken mulih sik nggih Pak Iki penting berarti. Oh nggih. Enten Jenengan dikersake Mbah Eko. oh nggih. Arep dicor nggo patung ngarep omah. Ngarep gapura kae. Ya sia-sia to Pak Ege iki. Dadi kaya patung rumah makan malah. Nggih, tangane kan ngeten terus. Lah nggih, patung selamat datang rumah makan ngoten Nggih, niku. sing ngarep ndoko. Nggih, baku ngedino Pak Ege. Nyatane gawane nggih Jawa kados mekaten sing samukawissipun penonton estunipun sampun kuwatah sanget ning karana Jawa niki sami wangsul. Adem lha itu emper-emperan kuwi. Ngemper-emper menika wonten sing jlepit-jlepit Pak. Mugi dipun pirsani menika lumantar YouTube ingkang kathah. Kuatah sangat banget lho pamerane ileh terakhir itu ngene. Pun kamera YouTube, TikTok napa pun hebat sedaya niki live streaming siaran langsung Pak Sigit wonten ing Sragi Ponorogo. Nggih. Pinaringan ayom-ayom tentrem sedayanipun warga masyarakat tebih saking sedaya bodho pangencana caket kabagyan kamulyan manggih kesah ingkang sarwa keleresan nggih Pak Igi. Amin. Sedaya pinaringan rezeki ingkang kathah berkah barokah lan melimpah. Amin. Warga masyarakat Sragi sayanipun pinaringan selamat donya lan akhiratipun. Amin. Ten Pak Igi. Dengaran kok lunyu lambemu kok lancar lemongan. Udanan Iya. itu Pak. Udanan. Mboten ijen. Mboten ijen Wonten Mbak Lucy. Mbak Lucy kalian Mbak Mbak Tatin TikTok. nggih. Mbak Lucy rumiyin ingkang
Oh, ngoten. Nggih. Monggo. Jumene pergi Mbak Lucy. Aja ninggal aku trimo bonceng. Sugeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu Kang Mas Sigit Arianto. Nggih, pripun kabaripun? Alhamdulillah kantuk pangestu panjenengan sak kanca tambah sehat seger waras. Alhamdulillah. Semanten ugi panjenengan lagi pinaringan sehat sedaya. Pandunganipun Mbak Lucy Brahman kula sak kanca cakran ingkang sih bagas laras tegak sentosa. Ramosa sowan wonten mriki sampun kaping kalih Nggih. bali kalian dulur lanang Mas Eko. Nggih. Mboten kathah Kang Mas Murah. Nggih. Saha bapak-bapak sedaya para sponsor dalu niki. Ingkang sampun kersa ngamalaken rezekinipun kagem desa Sragen. Matur sembah nuwun ugi kula aturaken. Dumateng Sinten? menika para rawuh khususnya para undangan. Menika wonten dari kecamatan juga dari polsek dari Koramil Sukoharjo nggih. Nggih wis pokoke kathah saking dinas ugi rawuh. Wah, mboten kathah lumpen salam sungkem kula dumateng masyarakat Desa Sragi. Sugeng pinanggih malih mugi tansah seger waras dayanipun. Amin. Derek dedonga mugi-mugi bibar inggih purwa menika saged kinabulan ingkang dipun suwun masyarakat Desa Sragi. Desane ayem tentrem dipun tebahaken saking sedaya sengkala ingkang dumugi. Desane tambah maju. Para perangkate khususnya Pak Lurah lan kanca-kanca perangkat tansah diparingi kelancaran lan kesehatan. Dumateng Budewan Mas Eko wis pokoke matur suwun yang tak terhingga. Lantaran dionya kita wis dilidir saged sowan mriki. Ya kali. Nek kita kok koyo mati apa ngono rek kok. Ketika Mbak Lucy ora disawangi man-man lho Pak Igit ngeten iki. lha kok iman-iman piye? Madhep mriku wae bokonge. Wah, sugeng karo Pak Igit. Pepanggihan malih wonten Sragi Pak Igit. Ya ampun, bokonge Pak Igit. Piye? Gede sisih. Kok kowe ngani Mbak Lucy cacat berarti. Mboten cacat. Kamu gede sisih. Apa nek gede sisih iki cacat? Cacat. Jadi kok kudune bapak ki Mbak. Iki motone padha kabeh, ora gede sisih. Mbok menawa di anu Mbok ngaca, wong ki lek arep alok ki ya ngaca. Garwane ning omah ki kaya ngopo? Tomo padha-padha wedi kowe. Didelok ning YouTube wedi kowe. Bojomu lek gedine ya sak cakruk. iya ya. Bojone gawe gede, Mbak. Alah. Jenengan riko lho mboten percaya. Piye? Assalamualaikum tatak-tatak, Pak. Heeh. Mas gareng wonten jero iki blasteran. Heeh. Ngene mlakune. Piye lawuhe? Plok. Ngono kuwi. Kok ana plok-plok apa ana sing keplok dhewe? Kaduka itu wedi Bojoku rok. nyoba ono plok-plok. Bojoku lagi sikatane muni plok-plok. Kaya iya bener ya. Bener. Hah? Bener. Genep ra genep piye? Iki kae sing kae dope mati sisih. Ora tak tambahke wis tak benake. Ora enek bojo kok dok mati sisih. Ngarani bojoku PC ngono to. Mboten. Bojone Mas Gareng iki piye berapa? Lho, Pak Sigit sing wis PC. Aku rono. Lho, Kuwi bojone Mas Gareng piye kowe nyambut tamu. Mesem terus. Mas Gareng konten nggih mesem terus. Kanan niku. Aku rono. Pak Igit lho saksine. Guyu, bojoku kae guyu terus Bojomu kok Gendeng Pak. amin. Amin. Bojomu guyu ae.
Jawabnya nonton tenan. Jebule wedi karo bojone. Lah kok ora Apa kuwi? Jablan wedi karo bojone. bojo kula nek nesu mekrok lho, Pak. Apa nih? Oke lemune kok pendak dino kula ganti dongkel Pak ngerti bunga omah nglawangi sesak kok, Pak. Jalur iki sing rawon niku wah luar biasa pokok. Niku youtuber dari manapun aja, baik dari Facebook, TikTok, YouTube, elok. Apa wis lewat media massa. Jadi ngeten Pak Igit, nadyanto wonten lokasi kahanane Jawa sing nonton mboten kados wingi, ning ingkang wonten YouTube menika melimpah penonton, Pak. Melimpah. Tegese warga masyarakat Sragi ugi memberikan yang namanya hiburan untuk yang di luar sana melalui channel YouTube, TikTok dan lain-lain. Nggih, kan wonten segi channel kan sudah 2.400. Loh, 2.400. Itu baru segi channel dari channel Mbak Lucy. Nah, channel Lucy itu ya. Itu 7.000. Susuk telu. Niki kagem warga masyarakat Sragi. Nggih Pak Buko niku teng mriki remanane sing nyenok-nyenok riye. Laras napa Pak? Hiburan-hiburan. Oh jadi kan ikan paderan mriki wong cilikane sampe nyenok mriki. Nggih cilikan kula teng mriki tapi nggih sak jog jumblek kok nembe ditanggap mriki. Sowan makane kula remen sanget saged sowan para pemuda Sragi niku wonten Pak Lek kula nggih wonten Pak Leke sapa iki jenenge Mas Eko. SD-ne teng mriki. Boten. Iki kula SMA. SMA. Nggih, numpang teng mriki. Pas ayu-ayune. Kok tenan Pak bodi wis. Sakit cilike ketendangane wis leang. Masih saiki kula niku nggih langsing lho sakjane. Semono iki langsing. Lah. Lah bobote sampeyan pinten to, Pak? Nah, jenengan iki piye to? Kok iso rumasane aku semene lemu iki bobot kuwi kur 45. Lah. Mane kleru ngeloknya aku lemu kuwi 45. 45. 45 ini bagian tengen, bagian kiwa nggih 45. Loh, ketok gak Kan ben ora catat aku duadet to Pak iki. Iya. Tak kira 45 badule tok. 45 sikile. Sikile. Badule niku 72. Wah, buat. Niki diaturne sing napa riye? Mari bawa riye. Nggih, mari bawa riye, Mbak. Iya, digandrung dipangan kok kaya ngene trak. Kaya wujute kaya ngene. Bareng jejer aku mbek Mbak Tati tak nguyang wiket kok. Kok kaya tanggapan nyanting anak cuwi. Ternyata gowedhe kula gede. Betul mriku lho Pak Igit. Mriku Mbak Tati, mriku Mbak Lucy, kula teng tengah nyemil. Wis kaya nonton wayang melu mboke, Pak. Nggih, sebangun dirawi Pak Isnani SPD anggota DPRD fraksi Nasdem. Matur nuwun Pak Is. Dewan, terima kasih rawuhipun. Jadi niki lho, seorang wakil rakyat yang benar-benar menyatu dengan masyarakat. Jadi eling budaya saka masyarakat, sedaya juga untuk masyarakat. Seperti ini mengambil banyak beliau. Jadi masyarakatnya duwe gaya apa, syukuran apa, tetap beliau menyempatkan diri untuk rawuh. Zaman kula sik sekolah masih gitu, mriki niku banjir setiap hari banjir dan jalannya niku luar biasa. Berkat dewan-dewan berasal dari Sragi terutama Bu Eko dan beliau Pak Isnaini sedaya niku wah dalane mulus. Alhamdulillah. Mulus setiap tahun pasti banjir. Iya, Mbak Lurah nggih ubet tok. Mbak Lurah yo Jek. Asmane Mbak Lurah yo sapa nak? Mbak Sopo. Mbak Kateni. Mas Ngateni. Oh, Pak Kateni. Apa tegese Kateni piye ta? Tegese Kateni. Kateni apa sapa? Kateni. Iya, Kateni apa tegese? Kateni. Kateni. Karep lan tekate mung sawiji arep makmurke masyarakate. Tegese hidupnya didedikasikan untuk membangun masyarakatnya. Yang ini yo lembah mana terus? Tekan sakmene tesih mengabdikan diri untuk masyarakatnya. Jadi ora ana kesele, ora ana libure. Niteni apa sing dadi dawuh para leluhur, dadi wong urip kudu iso migunani kaya panjenengane Pak Kateni. Jadi kita awur ngene Pak. Kita cerdas lho, kelawan cerdas ora sejarah kene. Lucy Brahman artinya. Lucy kuwi sapi, Brahman gede. Ngene kok sapi. Sapi kok jenenge Lucy kok. Kaya jenenge yo api-api oh. Nggih Pak kowe niku. Gareng.
sigar ngesigar. Reng yo wis kaya pindhe bladar. Tugasnya kepanasan dipetah jadi Itu gareng iki malah sing apik. Bahasane Gareng nolo wi gareng nolo piati wi gareng iki resik dadi gareng iki resik atine ora tau neko-neko. sing lurus. Nggih, sikile gejek tangane cek kok motone kero. Artine sikile gejek iki wong mlaku ning alam donya kudu tansah ngati-ati alon-alon waton kelakon. Tangane cek kok aja demen milik darbek ing liyan. Aja seneng colok jupuk, aja seneng neko-neko kumindak sing ala, tangane kanggo sing ora bener. Moto Kira nek memandang fokus satu tujuan supaya nek istiqomah tumaknina segera tercapai apa yang menjadi cita-citanya. Awake dhewe di apik-apik gareng. aslinya sapa tuh Mas Asmane? Kuwi ketoke lahir cenger saka waktu ra jeneng. Nggih duwe, Mas. Sapa? Nama gareng tralala nama panggung, Pak. Nama asline Dion. Dion. Ora percaya sida-sida Ngadiono, Pak. Ora percaya. Dion. Ngadiono. Diono apa Mas? Ngane ilang ana ilang arep Dion. Dion ngono ya. Kaya tanggoku wae. Tanggal siapa sih, Ton? Mila. Mila Kartika. Dudu asli jenenge Du Mila. Ngadiono ki ngati ngarep-ngarep diri tansah ngupati ana no kuwi yo ora nang ana apa-apa lirane dadi gayane ngadiono tapi masya kaya ngene iki kathah rezekine luar biasa piye ikhlas ora kaya Mas Gareng Tralala saking ikhlase bojone didukung wong barang diweke Bapak, lagune napa Pak iki? Bapak. Bosek ta. kuwi rektor lho wong lanang ora seneng didoyo ora sampean Itu rawuh ikhlasan ora ngono kuwi. estu niki nyambut damel apa bro kagem garwane kula niku sekjen Berarti padha karo aku kowe rek. Nggih. Oh, kula iki duit ra seneng kok, Pak. tenane Nggih. Kok iso ngomong nek bojoku pangan wong senengane. lah ki piye to lah kaya ora Lah iya seben to ya. Pilihane ngono kok malah enteng wong lanang ra ndek bojo malah enteng kok. lah Beban hidupe berkurang iki Pak iki. Ambu. Ngono kok. Ra ndek bojo ora masalah. lah terus kene ngono piye Tuku. jujur Sing ngono iki luwe. Luwe tuku sego. Sego. Ngono maksude. Iya. Udah kuning gak sih? Napa? Udah kuning dibalani. Napa? manut Nggih, udah. kok sing anu ala-ala wetanan gitu Siap pitanan apa? Pak. Dari ini lagi lu karo Mbak Tati. oh iya lah iya piye to maksud to niki sing anusan apa sebetulnya kasar Pak Alusan saya. Alusan sing nembani badan alus kok. Kowe karena di Mbak Lucy Demit. Mboten tegese iki alus piyayine, Mak. Ngendikane ya alus. sesi deman riyen mawon ya Oh iya. Kang Rekto Piyai Jawa Timur Mbah Sukron Mbah Sukondo. Sukron Sukondo remenane Piyai Ponorogo nggih pinten kurang dulu gak? Mboten. Pak. Iku nek kurang dhuwur gareng di Bu Ganjel aja-aja. Balik nih, tapi kan gandrung toh Heeh. sesi depan kan cinta sing delik-delikan Nggih. Wewi bandi Anggerek sang peti Piye rek karo bojomu suarane apik ndi rek? Saya niki, Pak. Oh. Ning banter bojo kula. Kok iso banter? Bojo kula iku nek nyanyi banter bengok-bengok, Pak. Rocker. Bisu. Oh, bisu. Kiamin Alhamdulillah. Alhamdulillah ini bumi wingit Iya, iya. sing hati-hati Saya lek bojo kula, Pak. bulan Saya bojo iki kula. sing hati-hati Timbang iki saya bojo kula. Apapun yang terjadi di panggung, bertemu siapapun, pokoknya yang paling cantik bojo kula. Iya. Paling ayu bojo kula paling nyenengke bojo kula, Pak. Oh iya. Wah, wis iku mulai kelakon rentong gon. Oke, bojo kula. Lanjut to, Pak. Contoh wong lanang sing wedi karo wong wedok ya iya. Ning apik rek apik. Betul Lara betul. wedi kan yo ra kelangan siji
Terus kok bobomu. Iya wong asu. Dan boten pinanggih kados pundi. Kapan rasane atiku wong asu? Kok sing mesra kok gak iso. Kuwi level lho iki. Dadi nek saya iki ayu. Ayu biasa ya iki ya. Iki dadi azu. Kita Kowe bisa sak duwe azu apa? azu. Wah, iya. Kang olah budaya. Panjenengan mriki to Kang Mas? Iya, wis cedak banget iki apa kurang cedak cah azu. Kados pundi to penggalih panjenengan niku? Kula rina kelawan wengi niku tansah mateng panjenengan. Tenan kuwi. Aku arep dahar iki sing katon ana piring njaba rupane. Berarti kok karo wong lanang lupa-lupa iki. Lho kuwi ya bahasa romantis. Pasuryan. Pasuryan panjenengan. Berarti gede tresnamu. Estu Kang Mas. Kuwi nek mak Kula lek dalu badhe babuk niku wonten bantal niku ketok gambar panjenengan. sangke cintamu ning aku. Kados mekaten. Kula niku mlampah sak mlampah wonten dalan niku nggih ketawis pasuryan panjenengan Kang Mas. Katon-katonen mergo tresno. Kula niki lek enjing itu weteng kula mules. Kula mlebet wonten ing kamar mandi ningali kloset niku nggih wonten rupane panjenengan. Jadi saking tresnane. Saking tresnane wis Nganti ning kamar mandi ning kloset iki. Tapi masuk kloset Pak iku, Pak. Ya ora, ya jerone kloset kuwi kok ya. Lho wong iki nyawang kloset jare kaya raiku ngene iki lho nek raiku kloset kono lagi ndodok ya tak jambak ngono lho. tak pikirane lak piton ya piton. Iya, masuk rajane kloset lho Pak iki. Mbak Lucy ora iso dijambak. Lah nyapa ora iso dijambak? Solene mak. Ya liyane ya bis lentek iso to ya. Wong ana kok dibane kloset. Apa sing tak senggol itu. Iki omong apa lho? Ayo terus ke. Ayo, kok kloset Sowan ae. sowan menyang kutha Gadhe. Panjenengan persani kala kok wonten lintang kalian rembulan. Panjenengan boten pengen Kok kena jakate mendung udan kok PC nih Pak Dewi. Iya. Juga menkaro sing ayu-ayu kuwi. Iya. Bisa ketemu Mbak Tatin karo aku siok-siok. Iya iya iya. Lintang karo bulan kae. Nika lho Kang. Iya iya. Jenengan pendekatan. Nika. Nanti kan jenengan tresno kalian kula. Terus sih. Terus. Kowe diblati Mbak Lucy modian ngene. Tapi niki mesti lho lek kula rayu niku nyepelekke. Kali kula niku sadake mboten tak srep. Oh. Gak iso romantis. Oleh karo wedok rasa romantis Pak. Sebabe. Yo ora di jiwa romantis. Nek karo wong lanang. Amin amin. Ora. Wong sing tak seneng yo gorin kae tok kok ya. Bandara terus kayung-yung. Ren, Dun. jebule iso nyuwara. Iyalah. Lho juragan sound system kok ya. Sound system iki. Pasti Pak. Ora kok dol. Lah kula nggih nglayani musik jadul-jadul niku. Jare rusak. Mbok nggih rusak ning kula nggih Pak, ning dari kula dandani. Weh. Ora ndek ngeten iki. Pengen mireng swatene sang. Suarane seru piye to? Umpami dingin apa Pak iki? Bingung MC. Yo MC dangdut ya. Iya, sih dapet. Babar itu berbahagia. Bar diri bersarbar campur sari kulit dan duduknya carkar lernar. Kok kangen R. Carkar lernar.
speakernya pun meler-meler. Oh. Itu lagi dangdut. Oh iya. Gini apa boleh? Gue bayangan gitu. Bayang iso. Sakit pak. Contohnya. Lu kayak mana bareng diri pertunjukan bayar kiri sikir Arjarto dan utara bareng. Layak kosan murah payu. Payu pak. Sing nganggap sapa? Gue RT. GRT. Perkumpulan RT. Liane. Di bawahnya tadi dia penak pak. Iya, Bro. Iya contohnya. Serentar biru. Karena terakhir ukir. Ojo ora nusan kuwi, nusan kuwi malah ketularan dhewe. Kang Desa niki mau lho Mas apik Pak. Kang Desa Pak Igit iki lho.